Mugi-mugi hadir kita betul faedah maslahah hasanah, betul kesainan fitin wa dunya wal akhirah. Sholawat ugi salam ugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Nampi amanah kapure sowan wonten majelis menika derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini majelis sholawat ugi pengajian menyambut menyongsong hari raya Idul Adha. Ekone jenengan kurangi Pak, ketoke rada gember. Volumene jenengan buanterne ekone dikurangi. Para bapak ibu sekedap malih hari raya Idul Adha dugi dateng kula karo panjenengan nang riyaya Idul Adha kula karo panjenengan disunahne untuk kurban. Bu, nyawang aku to kok do linguki sapa sing kok sawang? Rene nyawang rene. Wi kok grup kok nggih seragam niku grup napa niku? Grup sholawat. Niku grup apa kuwi? Taklim. Majelis taklim. Niku grup sholawat, niku majelis taklim. Sing ora seragam grup duduk sholawat, duduk majelis taklim. Para hadirin, ibadah kurban itu ibadah materi. Krana awake dhewe dikongkon tuku wedhus terus dikongkon sedekah. Kongkon beleh wangsul Pak. Alah, oh kakike sakit. Balik malih napa mboten? Oh alah. Lah pengajian wayahe ngaji kok malah mulih. Alah, oh mandek wonge mandek. Wonge gak sida mulih. Sik pengajian sik. Bapak Ibu, ibadah itu orientasine akhirat. Ibadah iki kangge nang akhirat. Mula manusa iki lek gak duwe iman karo akhirat, ibadah niku abot. Mergo ibadah ki ning donya ora oleh apa-apa. Dadi ibadah niku lek kok itung nang donya ora oleh apa-apa. Pancen ibadah iki ora kangge donya, ibadah iki kangge akhirat. Mula wong balung benda, wong kemangsen ora usah kaget. Lek ning Sidoarjo enek wong sregep ngibadah malah melarat. Tapi enek wong ning donya ki ora tau ngibadah ki malah sugih. Enten apa mboten? Ning donya ki blas ora tau salat, pengajian yo ora tau nyang, sholawatan yo ora tau nyang. Riyaya besar kon kurban yo ora gelem. Uripe ki ora tau ngibadah ning malah sugih. Enek wong ning kemangsen ngibadah sregepe masalah. Lho ngene iki melarat malah ra barbar. Jenenge ibadah iku ora ning tandingane, masyaallah. Salat tahajud dinyangi, salat duha dinyangi, deres Quran istiqomah. Ngono ki nandur pari lek kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak kok. Wis ibadah ra kurang-kurang golek penggawean yang ngele masalah. Padahal sregep kadang enek wong ora tau ngibadah maksiat tok, ngono iki malah awake waras kok. Sero wajib salat sregep jamaah ki lara ki ora mari-mari. Nggih nek wong nggih. Sregep ngibadah awake lara, ora tau ngibadah malah
Loh kenapa ini bisa terjadi? Loh pancen ibadah ora kangge nang donya yu. Ibadah kok juga gathuk ning karo donya ora gathuk. Jadi ibadah ki kangge sangu lek wis mati, korban ki abot, mergo korban ki ngetokne duit. Atik korban yo ndak oleh apa-apa. Mula ibadah ki sing ngetokne duit ya abot. Apa meneh kaji bi? Gek mulih kaji oleh apa lho? Lek kupluk putih ning kriyan akeh. Mula ora kabeh wong kemangsen sugih gelem kaji. Mergo kaji ki ngetekne duit. Mulih kaji ya ndak oleh apa-apa. Nggih napa nggih? Lho, ngene iki kudu digenahne. Sampeyan kudu paham lek ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Golek sampeyan ora dong, engko malah masalah duwe bojo sregep jamaah melarat. Omah sebelah ra tau jamaah, selingkuh tok malah sugih. Akhire bojomu kok omongi walah Yahya, kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ki ora tau jamaah, selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebuk, mulai sesuk leren olehmu jamaah ya selingkuh ae. Nggih napa nggih? Dadi uteke awake dhewe kudu iman, ngibadah ki kangge sangu lek wis mati. Mula ngibadah ki ning donya gak payu. Ning balung bendok itu sego pecel ngangge duit apa ngangge salat. Ning balung bendok itu sepeda motor ngangge duit apa ngangge poso Ramadan. Tuku klambi gelang kalung ngangge selawatan apa ngangge duit. Ning donya iki sing payu duit, ibadah ora payu, ora kanggo. Mula wong kemangsen sregep ibadah apa sregep golek duit? Wong kemangsen ning donya sregep ibadah apa sregep golek duit? Dua-duanya. Tak takon teng dalem panjenengan bar maghrib suara TV karo suara ngaji oke endi? Pret boleh ngaji. Ayo ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Lho kaya ngono kok dua-duanya. Maca Quran karo maca WhatsApp sregep endi? Kok dua-duanya? Ya ora. Lelek sama dua-duanya ngisi kotak amal karo ngisi pulsa ki padha. Ning nyatane sregep ngisi klambine karo rukuhe akeh ndi? Dua-duanya. Klambimu 40 rukuhe mek sitok dua-duanya itu. Mula awake dhewe iki ning donya sregep golek duit mergo sing payu iki sampeyan tak omongi yo, ning donya ki sing payu duit, sok lek wis mati, sing payu ibadah. Duitmu ora payu. Duitmu ora payu. Sing kenek digawe tuku omah kuwi sok lek wis sampean mati, dudu duit tapi ngaji. Sapa ngi gelem hadir nang pengajian nang sholawatan karo Allah digaekne omah ning swarga. Sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Omah ning swarga ki ora ngangge duit, tapi ngangge ngaji. Duitmu ora payu. Ra payu. Ra payu. Ora payu. Sing iso madangi ning alam kubur duduk duit tapi sholat jamaah. Duitmu ra payu. Lah saya aku tak takon ning donya karo ning akhirat iki dawa ndi?
Mula tenan ning donya aja kebujuk donya, awake dhewe sok bakal mati. Lah wis mati ki urip salawase. Lah sok ning akhirat iki sing nek digesangu duduk duit, tapi duitmu ora. Kok enek wong Sidoarjo, wong Blitar ning alam kubur kok peteng, duitmu triliunan ora kenek digawe tuku lampu ning alam kubur. Dua-duanya kok gaya ning donya sregep ibadah apa sregep golek duit, dua-duanya. Wi bojone apa wi yang muni dua-duanya wi bojone apa wi lho awake dhewe iki tenan. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Awake dhewe ki ning donya kongkon nandur, ning akhirat ki panen. Ning donya ki nandur ora panen, ning akhirat panen ora nandur. Ning donya ki panggenane bayar arisan, ning akhirat panggenane betok apa oleh? Betok arisan, oleh arisan, jujul, napa? Oh jedul. Wong lek ora melu arisan ora bakal wong lek ora nandur ora bakal wong lek ora ibadah ning akhirat gak duwe sangu yu. Mergo dhuwitmu ora pilo-pilo. Mula ngibadahi ora kangge saiki, ngibadahi kangge sok. Ora kangge saiki tapi kangge awakmu kelek budal jamaah ditakoni yu kok sregep jamaah olehmu apa? Jawaben sok. Kok sregep deres Quran olehmu apa? Kok sregep sholawatan olehmu apa? Kok sregep sedekah olehmu apa? Pak Lukman mau pengajian ini judulnya apa? Sapa wonge gelem korban, sok korbane kuwi kena gawe tumpakan nang Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim kuwi saiki apa sok? Sapa wonge gelem munggah kaji kuwi karo Allah dijoli karo swarga. Swarga iki saiki apa sok? Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Wis ta wong lek ora iman karo sok moh ibadah. Mergo ibadah ning donya nak oleh apa? Lho saiki kaji tok iki lho pira saiki? Kaji niku ragate kathah lho. Enek kaji furoda, kok panggah anu Mas ya, kok panggah kaya ngomber ngoten to Mas. Ekone dikurangi, jenengan kurangi ekone. Ekone napane sing napa niku? Ngebase apa piye niku? Kaya cemeng ngoten suarane. Jane son jenengan iki penak, tapi pas sholawatanmu kok penak. Cobi Pak Lurah ngapunten, sing niki jajaran. Halo. Saman banten nih volume nih Mas. Halo. Kademen. Halo. Ngibadah ora kangge saiki tapi kangge penak iki. Nah, tapi kemeng ngene gimana nih? Loh, kaji iki larang lho yu. Nggih napa nggih? Enek kaji iki jenenge furoda. Niku 750 juta wong sitok. Lho lek wong ora ndek iman karo sok, mending gawe tuku mobil, mending gawe tuku mending gawe tuku Lah saiki nyapa kemangsan gelem ngetokne dhuwit 750 juta dige kaji. Padahal kaji furoda mek 18 dina ning Mekah Madinah. Krana ning dodone enek imane iki lho. Aku sok bakal mati. Lah sangguku mati ki salah setunggale jenenge kaji. Mula wong lek gelem kaji ki mergo dodone iman karo sok.
Kaji kok 750 juta lho wong sitok. Winginane adikku budal sak keluarga. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya lek diomongi. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta, antri 5 tahun. Ayo, enek kaji jenenge reguler niku mek 20 juta, antri 26 tahun. Nyapa wong Kemangsen gelem antri 26 tahun? Mergo nek dodone enek imane, aku sok bakal mati. Lah sanguku mati ki salah sijine jenenge ibadah. Ha. Enek murah langsung budal mek 10 juta, jenenge kaji. Amanah. Syaratnya tapi kudu mati dhisik. Kuwi murah kuwi. Badal haji. Lho mula lek ngono nyapo kok awake dhewe gelem kaji, mergo ning dodone nek imane. Lek kajiku ora kangge saiki tapi kangge maki kelangan duit piro ae gelem. Arep kaji wong sak Kemangsen diundang jere wali matu safar, duit neh. Mulai kaji teropis seminggu ndak dibongkar. Ben dino nek wong ziarah kaji ngowahi mangan karo soto, rawon, duit neh. Lho, ragate akeh. Lho tapi gelem budal mergo kelingan karo sok lho. Lho kaji ki ragate akeh. Atik wong Balung Bendo padha karo wong Blitar ziarah kaji. Saelep isine wong selikur sing nggawa gula mek sitok. Ora yo mumet sing munggah kaji ngono kuwi. Lho tapi gelem ngetokne dhuwit mergo iman dalam bahasa Al-Qur'an alladzina yu'minuna bil ghaib. Yo ki wong-wong sing iman karo barang gaib. Barang gaib iki barang ora ketok, barang ora ketok dalam bahasa kula sok niku lho. Alam kubur, alam barzah ning padang mahsyar ditimbang amale. Niku lho akhirat isuk ini ngono kuwi lho. Mula lek ngono awake dhewe kudu sadar, nek awake dhewe iki jane ora iso mati. Manusa di makhluk yang abadi. Awake dhewe iki sekali hidup akan hidup terus ora iso mati. Biyen awake dhewe ning alam roh. Pirang tahun wallahu a'lam mari ning alam roh dipindah nang alam kandungan 9 wulan 10 sasi. Mari ning kandungan saiki dipindah neh ning alam donya. Awake dhewe iki ora mati mek pindah-pindah. Ning alam donya pirang tahun Kanjeng Nabi dawuh akmaru ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata umure wong Kemangsen kuwi 60 sampai 70, punjul teko 70 enek tapi titik. Rata-rata manusa ning donya iki dawuh Kanjeng Nabi 60 tahun. Mula ki sing rawuh rene umure 59 punjul 10 wulan, kurang 2 wulan. Ora sampai pulut. Lho saiki golek umur swidak wis angel kok. Ayo jajal saiki sampean tuku buku kosong terus ki ana judul usia tetangga kanan kiri catetono kula rata-rata ngisore swidak. Lho aku ngitung tenan tangga kula winginane umur 16 tahun kelas 2 SMA ninggal kena penyakit jenenge lupus. Rada dawa 31, 42, 49, 53, 58, wingi mudhune 56. Golek umur swidak angel. Ayo saiki kabeh duwe HP diketik rata-rata usia penduduk Indonesia. Kok lak dijawab karo Google. Rata-rata kepala 4, kepala 5, golek umur swidak wis angel ning donya. Ayo kabeh duwe TV, deloken selebriti sing umure dawa sapa? Selebriti sing rata-rata umur cendek. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irin, Ana Zain, misanan kula Julia Perez. Apal bedino delok TV kok. Sampeyan terus sing tukang ngomongin kesehatan Dokter Os 39. Enek artis ndek lemu jenenge Preti 35. Garwane Najwa Shihab 48. Dereng dangu jenenge Mpok Alpa 35. Bareng ngono disusul karo Vidi Aldiano 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel.
Selebriti sing umure dawa mek sitok Mbah Surip tok. Sing tak gendong kemana-mana gitu. Lho nggih. Mari ning alam donya dipindah ning alamku. Pirang tahun wallahu a'lam. Bahkan nenek manusa ki ning alam donya karo ning alam kubur ki dawa ning alam kubure. Imam Nawawi ini teng donya umure mek 45 tahun, ning alam kubur wis 800 tahun. Imam Syafi'i ini umure mek 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun. Sunan Ampel niku umure mungkin sekitar 70 tahun, ning alam kubur wis 540 tahun. Manusa ki enek ning alam kubur karo ning alam donya ki lho, dawa ning alam kubur. Ngono lek mbelani donya kok sampe ra Jumatan ki lho. Enek ora wong ra Jumatan? Wonge ya teko. Kubluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur aku. Wen nugoni toko sampai ra Jumatan ning sawah ra Jumatan, gek sawahmu lho kok garap sampai kapan? Wong saiki golek umur swidak ya wis angel. Hei. Mari ning alam kubur dipindah malih. Bahkan hari ini mungkin orang tua jenengan, suami jenengan, mungkin istri jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu jenengan wis enek sing pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Mari ning alam kubur dipindah ning padang mahsyar. Mari ning padang mahsyar dipindah ning hisab ditung amale. Mari ditung amale dipindah ning mizan ditimbang amale. Mari ditimbang amale terakhir kongkon muwot nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Dawe wong balung benda siratal mus. Sing slamet belok kanan mlebu swarga. Naudzubillah sing gak slamet ceblok nuju neraka. Lho lek ngono manusa iki tibakne ra iso mati yu, urip terus. Manusa iki tibakne urip ora iso manusa mek pindah ju'ila lakumul abadu illal intikal. Wong balung benda kowe kabeh didadekne makhluk sing abadi, uripmu ki mek pindah. Ada 5 tempat yang akan kita lalui setelah dunia ini kita tinggalkan. Ya kuwi alam kubur, padang mahsyar, ditung amale, ditimbang amale, kongkon muwot nang jembatan. 5 tempat iki butuh sangu yo. Sangune mek sitok jenenge ibadah. Wis lek ngono clear ibadah iki kangge sangu lek wis mati. Mula ibadah aja kok gathukne karo donya, ora gathuk. Mula sampeyan ning donya sabar. Sregep ibadah iki ora kangge sugih, ibadah iki kangge sangu lek wis mati. Ora usah kaget nek wong sregep jamaah darah tinggi ra mudhun-mudhun. Malah sing ora tau salat tensine normal. Lho pancen ibadah ora kangge tensi, ibadah kangge sangu lek wis. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula sampean delok manusa ki urusan donya karo urusan ibadah. Lak semangatan urusan donya. Wis ora sing ngomong, ora sing ngrungokne. Padha sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Manusa kira urusan donya ndek prinsip 3 siji, aja sampe kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe motor, duwe mobil aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe gelang kalung aja kalah. Duwe klambi aja kalah, duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yu robani, tek kula robina. Ora gelem kalah. Aku lho yu tas tuku lemari es pira? 1 pintu, larang tekku 2 pintu. Enggak gelem kalah. Kono muni larang tekku 3 pintu. Kono muni larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe iki lek urusan donya duwe prinsip aja sampai kalah. Tapi ayo didelok, mbosok ibadah, prinsip aja sampai kalah iki enggak dipakai.
Roh tanggane sregep jamaah ki ndomblong. Kok ora? Yo lek budalmu bar azan, ki aja sampe kalah. Sadurunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah. Pendak Senin Nyenen, pendak Kemis. Ndomblong. Kok ora yo lek wis sregep Senin Kemis, ki aja sampe kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasua, Asyura, Arafah, Tarwiyah, Senin Kemis aku kudu poso. Gak enek. Lek urusan bondo ojo sampai kalah, tapi lek urusan ibadah, prinsip ojo sampai kalah dibuang di pantai selatan. Nomor loro, urusan bondo donya awake dhewe dia prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Karangsen pudi, Kemangsen. Di omah nang Kemangsen tuku perumahan nang Sidoarjo, nang Sidoarjo tuku perumahan nang Surabaya, nang Surabaya tuku perumahan nang Nganjuk. Terus urusan donya pengen tambah. Nggih. Di warung laris tingkene buka cabang nang kono, buka cabang nang kono. Lek urusan donya pengen tambah terus. Mula rasa kaget nek ning Indonesia nek Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, Indomaret. Ya ngono ki menungso ki. Lek urusan donya pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki lho jenenge setahun 12 wulan, digaji ping 12 ya njaluk tambah gaji ke-13. Ki apa nek bulan ke-13. Ning Indonesia ki lucu nek wong ora nyambut gawe dibayar. Ya ki pegawai negeri. Wong bulane ki 12 kok digaji ping 13. Lah sing sak wulan bulan apa kuwi? Wis dikai gaji ke-13 njaluk nes ke-4. Ya ngono iki menungso ki urusan donya pengen tambah. Pak Lurah itu dikai jabatan 6 tahun, yo njaluk tambah 2 tahun. Lho manusiawi awake dhewe lek urusan donya pengen tambah. Tapi mbosok urusan ibadah kok ora pengen tambah ya. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya ora. Sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Sing ora tau duhan kok nambah duhan ya ora. Tenang ae iki. Sing ora iso maca Quran kok gretean pengen iso maca Quran ya ora iki. Oh alah yo urip ning donya ora iso maca Quran. Ayo to aku pengen tambah iso maca Quran. Ayo to yu ning masjid dibentuk TK. Apa yu taman kawak-kawak. Ayo yuk mak-mak melumpuk pendak malam Rebo bar maghrib sampai ngisa belajar ngaji Quran. Aku kok pengen tambah iso maca Quran ta yubih ndah ne mulyani bar maghrib mak-mak ngaji ning masjid ler mriku sampai ngisa kompak rafaqah ro tak katro diwaos jemblem. Sampeyan delok sing gak iso maca Quran lak wenang. Nggih napa nggih? Tapi lek bondone gak tambah bingung. Urusan bondo donya pengen tambah, urusan ibadah gak pengen. Sampeyan delok sing jamaah ning masjid lak panggah. Kuwi. Wedoke papat putun yujah yusri yujem. Ya ora? Lek urusan donya pengen tambah, urusan ibadah gak pengen. Nomor 3, urusan ibadah. Awake dhewe prinsip apa? Urusan bondo donya. Nomor 3 awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Ya Allah jenenge ning sawah lho budal peteng mulai peteng lho ya betah. Jenenge kerja nang pabrik lho budal jam 6 sampai maghrib ki lho ya betah. Jenenge omahe iki lho Balung Bendo, dinese iki lho ning Mojokerto, bendina nyang ki lho ya betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho kudu ngisingi dimpet. Dadi lek urusan donya betah. Mbosok urusan ibadah, blas ranti betah. Jenenge deres Quran 5 menit diucap kayak mripate wis ora betah. Ngrungokne Cipak Lukman iki sampean delok kuwi, molet ngiwa, molet tengen, selonjor tekuk, selonjor tekuk. Wis kudu ra betah. Nek sing mulih kuwi.
Wis ngono kuwi lek urusan donya betah, urusan ibadah ora. Jenenge ning Balung Bendo lho Agustusan, melu gerak jalan lho 10 kilo ki ya kuat. Lah omahe karo masjid nek 10 jangkah iki ya ora tau nyang. Enek apa ora? Lho lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Jenenge melu karnaval lho macak manten, roke copet. Lek mlaku ki mek kenduk. 10 kilo ki lho teko finish. Omahe karo masjid nek 5 jangkah iki ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Wijane menstruasi apa mencretan. Lho lek karnaval kuat jamaah ya kudu ning pengajian ya kudu. Dadi awake dhewe kudu jujur karo Allah. Nggih napa nggih? Urusan donya betah, urusan ibadah ora. Mula lek enek kiai kok imami tarawih kok kalem, ora payu. Ngimami tarawih kok Bismillahirrahmanirrahim. Imami salam mumebar. Sampeyan lek salat tarawih seneng imam cepet apa imam kalem? Lak tenan to. Seneng cepet apa kalem? Cepet mergo ibadah ki ra betahne. Enek kiai kok ngimami tarawih kalem tek jamaahe. Mergo tarawih wong NU ki 23 rakaat sak witire kok. Mula sing dadi kiai aja nemen-nemen lek mung kalem, awake dhewe ki lek tarawih 23. Ya lek dulure awake dhewe Muhammadiyah ki mek 11 cara kalem memper, awake dhewe 23 kok kalem iki lho. Enek kiai kok lek ngimami tahlil lek ndonga dawa. Engko lek sing mburi bengok amin. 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 Mergo ibadah ki ora betahne Pak Lurah. Oh enek kiai kok kemenyek sakane donga diwaca iki lho. Ora ngerti piye lek berkate selak dinteni. Iya apa ora yu? Mulai Imam Ghazali dawuh, enek wong donga dawa iki ketok bodhone. Enek kiai lek ngimami tahlil dawa, atik kiai ini teko nih keri. Jamaah sing teko dhisik lho, roh kiai ini teko langsung batin padha, modiar kon wonge teko. Mari jam pira iki engko? Ya ngono kuwi, ibadah iki ra betahne. Ya apa ora? Wis, nyapa urusan bondo donya semangat, urusan ibadah gak semangat, jawabane sitok. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar ya jenenge iman yo. Iki lho, mergo nyapa sampean ning sawah budal peteng mulih peteng betah. Mergo nyambut ning sawah saiki sampean saiki panen. Nyapa sampean nyambut gawe ning pabrik budal peteng mulih peteng kuat. Heeh, mergo nyambut gawe ning pabrik saiki bayaran. Nyapa sampean buka toko betah. Heeh, mergo buka toko saiki nek wong tuku saiki sampean oleh badi. Nyapa urusan bondo donya semangat mergo tandang saiki oleh duit Tapi lek sampean ibadah kon tandang saiki, Allah lek mbayar. Jenenge diundang genduren iki lho. 7 kilo ki udan deres campur bedek ya budal. Lho omahe karo masjid nek 5 jangkah lho gremes ora budal. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate kuwi sing jenenge iman yo. Wong lek ora iman karo barang gaib, ora iman karo sok moh ibadah. Mergo ibadah ning donya nak oleh apa? Ibadah. Heeh ning donya orang ibadah ra masalah. Sampeyan sok ndek masalah lek wis sampeyan ninggal ning donya iki. Kayak bayi iki lho, ning kandungan, nyapa to kok diparingi sikil, tangan, lisan, kemaluan. Bayi iki protes, "Gusti kula mboten butuh karo sikil. Lho kok kula jenengan paringi sikil apa ning kandungan kon bal-balan? Jenengan paringi lisan apa kon nyanyi?" Bayi iki protes. "Gusti, kula teng kandungan butuh kula mek sitok apa? Plasenta."
Bayi ki lagi sadar pentingnya sikil, lek wis bayi ki pindah ning alam donya. Alah, tibane sikilku kanggene saiki to, tibane lesanku kanggene saiki to, mripatku kanggene saiki to. Mula bayi ki ning kandungan gak di sikil, gak masalah. Ning kandungan gak iso ngomong, gak masalah. Ning kandungan wuta gak masalah. Bayi ki lagi ngrasakne masalah lek wis pindah ning alam donya. Kok enek wong kemangsen ning donya ra salat gak masalah. Ning donya gak jamaah gak masalah, ning donya Ramadan ra poso gak masalah. Sampeyan baru nemukan masalah lek wis pindah ning alam kubur lagi dong. Lho nggih, bayi kene kene gak ndek mripat gak masalah. Mbok pindah ning donya, lho kae kok ndek mripat aku kok ora. Kae kok ndek sikil aku kok ora. Mula lek enek wong kemangsen ning donya orang ibadah, pengumuman gak masalah ning donya. Golek wis sampean pindah ning alam kubur lagi masalah lho kae kok di salat aku kok ora. Kae kok di kaji aku kok ora. Kae kok di poso Ramadan aku kok ora. Kae kok di jamak kok gendres Quran aku kok ora. Kae kok di sholawatan aku kok ora. Kae kok di pengajian aku kok ora. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge sok aku ibadah ngaji ki ibadah, butuhku ya sok. Nek sing muni ibadah golek sangu, ora butuh, aku butuhku sok. Ngene iki mulih gak kok sangoni ndak masalah, tapi sok lek kok undang gak nyang aku. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula lek enek wong kemangsen ning donya orang ibadah wis sok lek pindah ning alam kubur kaya bayi pindah ning donya dalam keadaan cacat. Pengen cacat napa mboten? Ayo ibadah. Lho iki enek sing batin. Oh alah, ngoten to Pak Lukman. Jane sing penak ibadah dibayar saiki ae lho. Sampai usul kersane semangat kok nyambut gawe. Akhirnya tak aturnya Allah Gusti enek usulan ki balung benda ibadah ki bayar sakniki. Lah nyapa kersane semangat koyo nyambut gawe. Nyambut gawe kan tandang saiki dibayar saiki. Lah karepe ibadah kon tandang saiki ya dibayar saiki ben semangat. Akhirnya Allah dawuh lho lek ibadah dibayar saiki donya ya mandekno. Mila Gusti wis jajal sitoke tak bayar saiki. Salat umumno sapa sing gelem salat bar salat tak bayar kontan nang isor sajadah enek dhuwit 100.000 umumno. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah mulai benjing sedaya warga Sidoarjo ingkang purun salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng Pak. Akhirnya isuk budal nang masjid teko masjid sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam buka sajadah lho kok oleh duit 100.000 tenan. Mari ngono sholat sunnah fajar utawa qobliyah subuh 2 rakaat salam buka sajadah oleh 100.000 nek. Akhirnya dikomati subuhan salam lho kok oleh 100.000 nek. Sampean subuhan mulih nggo duit 300 bapake cacah 300 wong loro 600 kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak De ra ning sawah ora kere salate oleh dhuwit. Sing nyambut gawe ning pabrik metu kabeh. Napa kok metu ora kere salate oleh. Toko warung ning Balung Bendo tutup. Napa yu ora bakulan ora kere salate oleh. Lurah Kemangsen mengundurkan diri. Enten apa Pak Lurah kok mengundurkan diri ora kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadah salat tok dibayar saiki sing dadi tentara leren, sing dadi polisi leren, sing dadi guru leren, sing dadi dokter leren, sing dadi perawat leren, sing dadi lurah leren, kabeh wong leren lek nyambut gawe, kabeh wong meksa. Sampai penceramah leren.
Lha napa Pak Lukman dudang ning Balung Bendo ranyang lek panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salate oleh. Mula ora dibayar saiki tapi dibayar. Lek dibayar saiki donya mandeg jegrek. Bu. Sing nomor loronya apa tuh gak dibayar saiki? Iya. Mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe nggon. Kok deleh ndi? Aku pengen ro. Enek dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara bar Jumatan bojomu mulih nggo unta sitok, sak wulan 4, 10 wulan 40. Kok deleh ndi? Titipne tanggane untane ya akeh. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Iso wong Kemangsen mlaku tok bingung ra entuk dalan mergo sak Kemangsen letong tok. Arep adus ora entuk nggen mergo ning jeding enek unta. Arep ning pawon ora iso mergo sak pawon isine. Arep turu ning ndi wong ning kamar kabeh isine. Lek dibayar saiki kok deleh ndi? Dibayar saiki apa sok? Nah, anjekne ya paham. Saiki apa sok? Lek pendak Jumatan bojomu oleh unta sitok lho, terus kok deleh ndi? Iso pendak arep Jumatan sampean tukaran karo ibuke cah-cah. Arep ndi ya Jumatan, gak usah budal. Lah lha opo Dik golek suket angel. Sing nimpal tletong gak ono. Bayar saiki apa sok? Sok. Mergo dibayar saiki gak duwe saiki apa sok? Lho sampean kan serep to krungu hadis ditulis ning WhatsApp ke. Sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Jenenge salat sunah fajar. Niku ganjarane sak pira? Khairum minad dunya wa ma fiha. Luweh gedhi, luweh apik tinimbang donya sak isine. Nek dibayar saiki kok nyeleh. Nih bayar saiki apa tok? Saiki apa tok? Lek dibayar saiki ra jenggon, mula wong Balung Bendo tak peseni ning donya sitoke sabaro. Allah wis nyiapi alam jenenge akhirat sing ambane tanpa wates. Sing sregep Jumatan ning akhirat wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan. Ora saiki tapi sabar. Ibadah dibayar saiki apa tok? Saiki apa tok? Tok. Nek dibayar saiki gak duwe tok ya. Saiki apa tok? Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal. Mek nuruti kehidupan yang seben. Donya iki mek seben, ayo awake dhewe ibadah karena mau tidak mau pesta itu pasti berakhir. Dunia itu satu saat akan kita tinggalkan. Lek wis awake dhewe ninggalne donya, baru ibadah kuwi punya nilai manfaat sing utuh. Mergo pancen ibadah ora kangge ning donya, ibadah kangge nang akhir. Nek sampeyan ning donya orang ibadah lho sing kok belani apa to? Nek wis kaya ngono kae terus piye kowe? Wong donya iki lho wis mek kaya ngene, kok ya nemen-nemen lek belani donya. Wong donya iki duduk panggenan penak. Penak ki nang swarga. Awakmu nemen belani donya rugi. Donya itu bukan tempat bahagia. Bahagia ki panggenane nang swarga.
Sampeyan belani donya nemen-nemen ora lek nemukan bahagia. Donya iki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Lho wong iki duwe duit karo ora, masalahe gedhe sing di duit lho. Wong iki saya duwite akeh, saya gedhe masalahe. Ayo ndek motor siji karo motor 5, masalahe gedhe motor. Omah tingkat karo ora tingkat, masalahe gedhe omah. Wong iki saya tambah donyane tambah masalahe yo. Kula winginane ngaji nang Kediri, wangsul iku liwat dalan cilik. Enek omah ya Allah apike. Jam 1 iki lho. Enek wong wedok ayu nutup pager. Jam 1 bengi rek. Sopirku tak omong iku delok wong sugih jam 1 rong turu. Omah sebelah wis nglengger turu. Lah enten apa Pak Lukman? Lah ra duwe pager kok. Iya apa ora? Duwe pager karo ora ki tibakne turune cepetan ra duwe. Donya ki duduk panggenan ayem, donya ki panggenane masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem, rabi tenan ayem. Mbasa rabi ki ya Allah sing wedok kerengi. Rabi setahun ini sing lanang kuru lah kok setahun setengah mati to. Orang di anak bingung jelek di anak ayem. Dokter kandungan sak Sidoarjo ditelepon di WhatsApp. Saene resep ditebus pengen meteng, panggah gak meteng. Golek dukun sori Gunung Semeru ndak meteng, sori Gunung Kelut ndak meteng. Karo Pak Lurah diomongi dukun ampuh iki sori Gunung Merapi kono lho. Melayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, jelek di anak ayem, di anak tenan ayem. Anak enak kali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh, kon melu sholawatan moh, dino mek glegeken. Andile apuk. Kira yo donya kaya ngene iki lho. Mula jere wong balung benda urip ning donya ki sawangsi. Kaya godhong suruh lho yo siji disawang alus, siji disawang kasar, lek digeget padha paite. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih, tanggamu sing sugih yo ndek masalah. Tanggamu sing sugih kok nyono ayem demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri sampean ndak roh. Tanggamu sing tumpakane pajero kuwi duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mula nek tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu kuwi wong kemeng liwat, kuwi wong kemeng liwat. Urip ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kergosan nguber bal tangkite cekel digo mulih nang balung benda gak oleh. Mari dioperne lha kok diuber neh. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Ya ngene iki ning maksud kula ngene lho. Ning donya iki orang ibadah masalah. Lah lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat ya. Lah terus kapan nemu ayem? Ning donya melarat bene sing penting sregep ibadah. Dene ning donya akeh masalah, sregep ibadah. Insyaallah lek wis mati gak duwe masalah. Lah sing mesak niki ning donya masalah yo akeh, ora salat, ora ibadah, donya masalah akhirat. Terus kapan nemu ayem? Sok piye ra salat tok sok. Orang ibadah kok sok. Mula ngibadah Bu nggih. Bene melarat sing penting sregep dene ning donya melarat akeh masalah, insyaallah ning akhirat gak duwe. Sing mesak niki ning donya melarat gak salat. Bih. Terus ayemmu kapan? Ning donya melarat gak sholat. Terus ayemmu kapan? Enten mriki wong melarat gak sholat. Sesuk bengok ana melarat gak sholat. Terus ayemmu
Mulai wonge melayu nguber melayu lho. Mulai wonge mandek bengone melarat gak sholat terus ayemu. Lho lek sugih gak sholat tekan ning donya sugih. Cara ning kono sok ra penak kan ning donya tau penak. Lah lek ning donya melarat gak sholat terus ayemu. Jadi sing melarat gak sholat batin, cangkemmu omong apa? Biar kita miskin, sing penting kaya iba. Toh dunia bakal ditinggalne. Lah sing hebat ki ning Balung Bendo, enek wong sugih sregep ibadah. Mobile peh tumpakane Alphard. Salat ki lek ra jamaah ndak gelem. Jamaah maghrib ki tembus isya. Jumatan budal jam 09.00. Wes. Ning donya duwite akeh sregep ibadah. Donya penak akhirat ya. Sing mesakne kuwi melarat gak sholat. Terus ayemu. Engko kuwabe lek mlaku wiritane kuwi ya yu melarat gak sholat. Terus ayemu. Oleh sing melarat nuwesu mluwayu aja yu ya. Enek ning kene melarat gak sholat. Melarat gak sholat. Terus ayemu. Sing melarat batin cangkemmu ngomong apa? Lah iya toh. Ya Allah. Wis jabatane lurah, duwite akeh, ibadahe sregep, donya barokah, akhirat barokah. Melarat gak sholat. Terus ayemu. Iki sing melarat gak sholat mek dingklu. Karo batin ngerti ngono aku ndak nyang. Wes dene ya yu maki melarat sing penting sregep jamaah. Dene ya melarat sing penting sregep nderes kur. Ning donya melarat ning akhirat sing melasi melarat gak sholat. Terus ayemu. Pun kesimpulan ngaji kula, ayo terus ibadah. Dieling-eling ibadah ki kangge sangu mati. Ibadah aja digathukne karo donya, ora gathuk. Ayo riyaya besar kurban. Kurban ora kangge saiki tapi kangge melarat gak sholat. Terus ayemu. Iki sing warat batin ngerti ngono aku ndak seneng. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihake saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh inggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para hadirin, mulai awal hingga akhir Sonokosoh Fatihah. Selawatan malih nggih. Selawatan malih napa? Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang sae agungé pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.